Sugeng enjang Bapak Ibu lan sedherek sedaya, sugeng dinten Minggu lan sugeng mangibadah. Kepareng pradhatuning pasamuan GKJ Salib Putih badhe ngaturaken pawartos ing dinten Minggu tanggal 5 Juni tahun 2023. Warta ingkang setunggal, kaping setunggal, pengkhotbah tamu pada ibadah Minggu tanggal 4 Juni 2023 di GKJ Salib Putih Induk dilayankan oleh Bapak Anton Hartoyo dari GKJ TU Jemaat Efrata Kendal Samirono. Majelis dan segenap jemaat GKJ Salib Putih mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan. Semoga firman yang disampaikan dapat semakin memperkuat iman percaya warga. Sedangkan untuk ibadah Minggu tanggal 11 Juni 2023 di GKJ Salib Putih Pepantan Tetap dan Pepantan Pandanan akan dilayani oleh Bapak Pendeta Sri Bangun Wismono STH dari GKJ Salatiga Timur. Mohon perhatian segenap jemaat. Warta selanjutnya, penundaan pemberkatan pernikahan. Dikarenakan adanya sesuatu hal, maka ibadah pemberkatan pernikahan atas diri saudari Justin dan saudara Wahyu harus ditunda sampai batas waktu yang belum dapat ditentukan. Mohon perhatian dan dukungan doa dari segenap jemaat. Ibadah unduh-unduh. Untuk merayakan hari Pentakosta, maka hari raya unduh-unduh akan dilaksanakan secara serempak di wilayah ataupun pepantan masing-masing. Khusus untuk wilayah Kalibeji dan unit Panti Werda menyatu dengan induk pada hari Minggu, tanggal 11 Juni tahun 2023. Adapun jadwal untuk ibadah atau perayaan unduh-unduh adalah demikian. Untuk induk, waktu pukul 8, memakai bahasa Indonesia, dan akan dilayani oleh Pendeta Daniel Adi Nugroho. Pepantan Warak, pukul 7, memakai bahasa Indonesia akan dilayani oleh Pendeta Rita Setioning Tias. Pepantan Pandanan dan Pandanan pukul 7 oleh Pendeta Sri Bangun. Untuk Tetep pukul 9 oleh Pendeta Sri Bangun. Amplop unduh-unduh sudah disediakan di depan pintu gereja dan persembahan unduh-unduh yang terkumpul akan dipakai untuk memperpanjang kontrak pastori. Mohon perhatian segenap jemaat. Perayaan ibadah unduh-unduh di Indo akan dilaksanakan menggunakan liturgi khusus dengan rincian sebagai berikut. Ibadah unduh-unduh akan dimulai pukul 8 dengan arah-arahan gunungan dari depan Bram Resto menuju gedung gereja. Jemaat setiap wilayah dimohon untuk membuat gundungan berupa makanan ringan, sayur atau buah dengan maksimal nominal Rp150.000. Dimohon untuk jemaat wilayah untuk menunjuk perwakilan guna mengangkat gundungan bagi masing-masing wilayah dan untuk melakukan arak-arakan sebelum dan setelah ibadah. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahan pujian, dimohon untuk menghubungi Pendeta Daniel atau Bapak Edi Hartoyo paling lambat tanggal 6 Juni 2023. Ibadah gabungan khusus induk dalam rangka perayaan unduh-unduh yang akan dilaksanakan pada tanggal 11 Juni
pukul 8 maka ibadah di unit Panti Werda dan di wilayah Kalibeji akan digabung di induk. Mohon perhatian segenap jemaat. Pemberkatan pernikahan. Apabila tidak ada keberatan yang sah, majelis akan melayangkan ibadah peneguhan pernikahan dan pemberkatan perkawinan atas diri Doni Kurniawan, putra Bapak Pur Sungkowo Edi dan Ibu Raminem dari GKJ Salib Putih dengan Dwi Hartanti, putri Bapak Suyitno Agus dan Ibu Poniem dari GPDI Siloam. Pada hari Jumat tanggal 16 Juni 2023 pukul 9 di GKJ Salib Putih dan akan dilayani oleh Pendeta Adi Setio Kristianto. Mohon perhatian dan dukungan doa segenap jemaat. Demikian warta yang dapat kami sampaikan. Untuk kelengkapan warta bisa Bapak Ibu dan Saudara baca sendiri. Kita badhe mlebet wonten pangibadah pasamuan kaaturan nyawisaken manah ing salebeting pandonga secara pribadi. Monggo. Pasamuan kaaturan jumeneng. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, semoga kita nyawisaken manah lan ngluhuraken asmanipun kanthi kekidungan KPJ 28. Pitulungan kita pinangkanipun saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing panjenengan sedaya lan nunggila ing panjenengan ugi pasamuan sami katuran lenggah.
Minggu Trinitas menika ngatak kita sami ngengeti lan ngrayakaken pakaryanipun Allah ingkang sampurna. Lumantar Sang Putra ingkang salebeting pangawasipun Sang Roh Suci, Allah Rama, Putra lan Roh Suci mujudaken tiga pribadi atunggil. Nyawiji ing tetunggilan mawujud secara nyata ing karya lan tumindak. Karya nindakaken milujengaken lan ngrimati. Minangka muridipun Kristus kita sami katimbalan tumut andum damel. Andadengaken pemulihan sagung dumadi. Semoga kita luhuraken Allah lumantar pangandel nyata. Wonten ing Matius 21 ayat 37 dumugi sekawan dosa Gusti Yesus paring dawuh mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing papadhanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Oh,
pasamuan sami katuran jumeneng. Dateng saben tiyang ingkang sami nelangsani dosa-dosanipun lan pratobat, kaparingan nampeni pawarto sih rahmat saking Gusti ingkang kapentik saking Jabur tigang dosa kalih ayatipun ingkang setunggal dumugi kalih. Rahayu wong kang kaapuro panerae kang dosane kaaling-alingan. Rahayu wong kang durakane ora kaetang dening Yehuwah sarta kang atine ora kadunungan cidra. Mekaten pawarto sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Sesarengan kita repekaken kidung kesanggeman Sang Roh Suci mugi paring. Samuan sami katuran lenggah malih. Saderengipun kita sami mirengaken sabdo Gusti Allah ing dinten menika, sumangga sesarengan kita sami tumungkul ing salebeting pandonga. Sumangga kita sami ngaturaken pandonga syafaat. Sinaosa wonten ing sauruting gesang kawula kathah perkawis ingkang kedah kawula adepi, ananging kawula pitados bilih Gusti tansah ngrimati lan paring berkah dumateng kawula sami. Kapiji ing dinten minggu menika sesarengan kawula pasamuan kagungan paduka
saged makempal wonten ing dalem pamujan menika kanthi kebak ing kawilujengan awit berkah paduka ingkang kedah kawula syukuri. Dorama ing enjang menika kepareng kawula ngaturaken pandonga syafaat. Kawula ndedonga kagem gereja menika. Nggih menika pasamuan GKJ Saliputih. Saya wonten ing induk menapa ing pepantan-pepantan. Kawula pitados bilih Gusti tansah ngrimati gesangipun pasamuan menika. Sedaya program kegiatan ingkang sampun dipun rancang dening pradataning pasamuan saged lumampah kanthi sae miturut kersa paduka. Sedanten pasamuan pakempalan saya menika saking sekolah minggu pemuda remaja PA kelompok utawi wilayah. Kawula pitados bilih Gusti ugi badhe ngrimati saengga lumantar pakempalan-pakempalan menika iman lan kapitadosan kawula menika sang saya ngrembaka. Wontene Gusti sedanten pelados wonten ing gereja menika kawula pitados bilih Gusti ugi badhe paring berkah Pendeta Emeritus, Bapak Pendeta, pradataning pasamuan, komisi tim musik multimedia ingkang tansah nderek ambil bagian wonten ing setiap ladosan. Kawula pitados bilih Gusti tansah paring pangrimat, paring kesehatan, paring kecekapan wonten ing sauruting gesangipun. Ing dinten menika Pangeran kepareng kawula ugi ndedonga kagem putra putri kawula ingkang sak menika tasih lenggah wonten ing bangku pasinaonan. Kawula pitados bilih Gusti tansah nyarengi anggenipun sami bibinau wonten ing sekolahan lan paring kawicaksanan paring kepinteran saengga menapa ingkang dados angen-angen lan cita-citanipun saged dipun gayuh. Menapa melih ing wanci-wanci sak menika minggu ngajeng utawi minggu kepengker sampun kelampahan tes akhir semester. Kawula pitados bilih Gusti piyambak ingkang badhe paring berkah, paring ketekunan saengga saged nglaksanakaken tes menika kanthi sae. Kawula ugi ndedonga kagem sedanten pasamuan wonten ing gereja menika ingkang sak menika nembe nandhang sakit amargi pinten-pinten perkawis. Inggih menika Bapak Suyatno, Mbah Samsini, Ibu Tutik Sungkowo, Saudari Yustin Ariana lan Mas Wahyu ingkang kala kepengker kala wingi nandang sakit. Kawula pitados bilih Gusti piyambak ingkang badhe ngusadani sakitipun saengga badhe pinanggih kalian kesarasan lan benjang malih saged makempal wonten ing dalem pamujan menika kanthi kebak ing kawilujengan. Wandene rencang-rencang pasamuan kawula ugi ingkang nandang gerah ingkang boten saged kula sebut setunggal mboko setunggal mugi paduka piyambak ingkang badhe paring pangrimat lumantar berayat para medis, dokter, rumah sakit lan sak panunggalanipun. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kagem putra putri kawula
ingkang sak menika pados pakaryan, pados pasangan gesang. Mugi Gusti piyambak ingkang ngirit lampahipun saengga putra putri kawula menika saged pinanggih kalian pakaryan lan pasangan gesang ingkang sae. Lumantar pasangan gesang lan pakaryan menika, asma paduka saged ugi kaluhuraken. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kagem bangsa lan negara kawula. Wonten ing taun politik, wonten ing isu-isu politik ingkang sangsaya dangu, sangsaya gegirisi, kawula pitados bilih Gusti badhe maringaken katentreman wonten ing negara kawula menika. Gusti mboten badhe nilar negara kawula menika. Wandene pangarsaning pamarintah saking tingkat paling ngandhap RT, RW, lurah, bupati, wali kota, gubernur, ngantos dumugi menteri lan jajaranipun, ngantos bapak presiden lan wakilipun, kawula pitados bilih Gusti piyambak ingkang badhe ngreksa, badhe paring kawicaksanan, saengga menapa kemawon temtunipun ingkang badhe dipun putusaken menika sae kagem bangsa lan negara kawula Indonesia. Sedanten menika namung kawula suwun lan kawula sumanggaaken wonten ing ngarsa paduka. Duh Rama, mbah bilih sekedhap malih kawula badhe mirengaken sabda paduka. Mugira Tuhan ingkang suci manjing wonten ing manah kawula sami ngebaki manah kawula saengga kawula saged mirengaken lan ngestokaken sabda dawuh pangandika paduka wonten ing gesang patintenan. Kawula sampun sumadya Gusti, mugi Gusti paring berkah. Mekaten sedaya pandonga lan panyuwun kawula ingkang kawula unjukaken tinalesaken rahipun Gusti Yesus ingkang sampun ngrembat dosa lan kalepatan kawula. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, waosan sabda pangandikanipun Gusti ing enjang menika kapendet saking Injil Matius 28 ayatipun ingkang 16 ngantos dumugi kalih dosa. Matius 28 ayatipun 16 ngantos dumugi kalih dosa. Dawuh supaya padha ngabarake Injil. Para sakabat 11 nuli podo mangkat menyang Galilea, menyang ing gunung kang wis dipangandikaake dening Gusti Yesus. Bareng podo ndeleng panjenengane banjur podo sujud, nanging ana sawetara kang isih mangu-mangu. Gusti Yesus banjur nyelaki lan dawuh mangkene, aku wis kaparingan sakabehe panguwasa ing swarga lan ing bumi. Mulane padha lunga, sakabehe bangsa padha dadekno siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen bab apa kang wis tak dawuhake marang kowe kabeh. Lah aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti sarta ngestokaken. Haleluya.
Sugeng enjing Bapak Ibu. Shalom. Bapak Ibu ingkang kinasih, temtunipun wonten ing sauruting gesang menika kita tansah dipun abenajengaken kalian ingkang naminipun pilihan. Wiwit kita tangi turu menika ngantos mengkeh tilem malih sampun dipun abenajengaken kalian ingkang naminipun pilihan. Arep pilih mangkat nang gereja apa arep pilih turu nang omah? Arep pilih masak sik sadurunge mangkat nang gereja apa nang gereja sik mengko le masak keri? Le arep nang gereja nggo sepatu sing jinjite dhuwur, jinjit buri. Apa sing arep nganggo sing jinjite ngarep mboten enten nggih. Ning sedanten menika kathah pilihan ingkang kedah kula lan panjenengan pilih. Menawi kula lan panjenengan menika sampun milih pilihan A, temtunipun kula lan panjenengan mboten saged milih pilihan B nggih. Nak sampun milih arep mangkat nang gereja nggih, mboten saged milih arep turu nang omah, kecuali nang gereja arep turu. Menawi kula lan panjenengan menika sampun milih pilihan A, otomatis pilihan B, C lan sak panunggalanipun kedah dipun korbanaken. Mergo pilihane menika nggih saged dipun pilih setunggal. Ananging sinaosa kadang saderengipun milih menika nggih sampun dipun pikir kanthi tumemen, betahaken wekdal kadang ingkang dangu kangge mikir. Ning sesampunipun dilaksanakaken tuwuh raos ragu-ragu, malahan gelo kuciwa, lah kok jebulno pilihanku ki ora sesuai karo angen-angenku. Kok ndelalah sing tak pilih iki ora iso mujudake harapanku. Kathah tiyang ingkang gelo, kathah tiyang ingkang kuciwa, lan dados ragu-ragu melih. Apa ya iso? Nek iki tak pilih aku iso ngliwati iki kabeh. Tuladhanipun pakaryan. Kala rumiyin nek badhe nglamar pakaryan menika sregep sanget. Esok direwangi tangi. Bengi sinau engko sing arep diteske apa? Wawancarane piye kanthi tumemen dilaksanakaken? Sesampunipun hasilnya medal ketampi, seneng. Ning, sesampunipun makarya. Yung, jebulnya nyambut gawe iki ya rekoso. Tuh, mangu-mangu, ragu-ragu. Kira-kira aku iso pora ngayai iki kabeh engko. Napa meleh? Wis abot, hasilnya ra sesuai. Tambah. Bingung, tambah ragu-ragu. Isa ora iki engko hasilnya ge urip kanggo sesasi. Pramila kathah tiyang ingkang lajeng gedun, "Yung, aku ngopo kok milih iki?" Padahal setiap pilihan menika kedah wonten konsekuensi lan tanggul jawabipun. Nak sampun milih ya ora iso dijolke. Tuku klambi nang swalayan, tuku sepatu nang toko. Nak ampun salah men asring mboten saged dijolke nggih. Napa milih nak ampun dinggo? Napa milih bojo? Kleru jebul entuk bojo kemproh. Kados kula. Ya ora iso dijolke. Kadang ya jane ya mungkin ya rada gelang nggih ning pripun milih kedah tanggal jawab. Lah biyen wis komitmen kok. Biyen wis semangat banget kok. Sing dadi pilihane ya kudu dilaksanakaken kanthi sae. Mekaten ugi wonten ing setunggal pakaryan ingkang kawula ayahi, menika nggih wonten cariyos mekaten Bapak Ibu. Kala rumiyin rikala guru agama Kristen menika wonten ing setunggal wilayah menika
kekirangan. Padahal wonten murid ing mriku ingkang kedah dipun ajar ngangge agama Kristen. Kathah tiyang ingkang semangat mengajukan diri untuk dados volunteer. Nggih, mengajukan diri untuk dados volunteer. Aku arep mengabdikan diriku supaya bisa menjadi relawan guru agama. Sesampunipun dipun tampi ngajar, jane kadang nggih mboten sesuai ijazahipun, nanging amargi butuh kathah tiyang ingkang ditampi, amargi kirang lulusanipun guru agama menika kirang sangat, sementara kebetahanipun guru agama menika kathah sangat. Sesampunipun dipun tampi, padahal wis pilihan nih, le milih wis dipikir kanthi tenanan, ben pilihane iki tepat ora salah. Ning sesampunipun lumampah wonten ing pakaryanipun setahun mboten napa-napa. Mengke rong taun mulai ningali kancane. Loh, kae kok wis duwe nomor unik pendidik dan tenaga kependidikan ya. Aku kok urung. Loh, kae kok wis dilebokke nang sistem data guru ya. Aku kok durung. Ah, ora apa-apa. Wong kuwi kan sing dadi pilihanku. Aku iki milih iki ya ora mergo kepeksa kok. Aku pengen dadi relawan iki ya kanthi ati sing gumolonge manah kok. Taun ingkang kaping 3 ningali melih. Loh, kayak kok kanca-kancaku wis enek sing diangkat dadi pegawai P3K ya. Wis enek sing dikontrak ya. Malah wis enek sing dadi pegawai negeri ya. Aku kok durung. Wah, wis mulai menika tuh raos. Waduh. Iki pamerintah ki apa ya orang gatekke karo aku. Lajeng taun ingkang kaping sekawan wonten rencang-rencangipun ingkang sampun nampi sertifikasi insentif lan kesejahteraan sanesipun. Wah, raos bergelora menika. Marah WA teng pundi-pundi padha sami demo turine kok ora digatekke pemerintah. Padahal pertama mendet pilihan dados relawan menika didasari panggilan. Aning ananging dugi wingkingipun kok wonten raos mboten trima. Ingkang awalipun pilihan menika panggilan bergeser misinipun dados misi ingkang sanesipun. Menika ingkang asring kawula lan panjenengan adepi wonten ing gesang. Temtunipun kita ugi nate ngalami perkawis-perkawis ingkang kados mekaten. Wonten ing waosan Matius 28 menika ugi nyerataken perkawis ingkang boten tebih saking ilustrasi kados wau. Rikala Gusti Yesus menika tasih lelados, tasih kathah mukjizat ingkang dipundamel Gusti Yesus wonten ing gesangipun para masyarakat, kathah tiyang ingkang mutusaken lan milih dados siswanipun Gusti, dados muridipun Gusti, dados pengikutipun Gusti. Ananging karana kawontenan sesampunipun Gusti menika sedo sinalip, kocar-kacir imanipun. Raos ajrih, raos cemas, bingung menika tansah menghantui pikiran para sakabat. Mboten cekap semanten kemawon, asring menawi kempal menika eksklusif wonten tempat terkhusus lan terkunci. Mboten wonten medal. Amargi menapa? Kelangan pangajeng-ajeng. Biyen gek Gusti Yesus tasih wonten milih dadi siswane, ananging sesampunipun Gusti mboten enten Gusti sedo sinalip lajeng ajrih. Malahan wonten ingkang ragu-ragu. Amargi menapa? Kondisi politik saat menika wonten ing pemerintahan Roma menika tasih bergelora. Kathah informasi ingkang sejatosipun leres.
termasuk informasi magayutan kalian bangkitipun Gusti Yesus menika dibelokaken, dipun sesataken, saengga kathah tiyang ingkang saderengipun menika dados pengikut Gusti Yesus malah dados tiyang ingkang ragu-ragu. Menika saged kita waos sesarengan wonten ing ayatipun ingkang kaping 18. Kaping 17 nggih. Ana sawetara kang isih mangu-mangu. Ada sebagian yang tidak mau menyembah Tuhan karena masih ragu-ragu. Karena ada informasi yang sebetulnya tidak tepat mereka menanggapi itu. Lajeng tuwuh raos ragu-ragu. Sejatosipun Gusti sampun mangertosi perkawis menika tebih saderengipun kedadesan menika lumampahan. Pramila menawi kita waos sesarengan wonten ing ayat saderengipun boten ing perikop menika ananging wonten ing Matius 28 ayatipun ingkang sedasa Gusti sampun mirsani bilih para sakabat menika sampun mulai ragu-ragu utawi mangu-mangu. Aku kudu nguwatake ben ora ragu-ragu kalau pilihane mau sing wis milih dadi siswaku, sing wis milih dadi muridku. Kudu tak kuatke ben ora ragu-ragu meneh. Pramila Gusti Yesus saderenge sampun ngendika bilih aja padha wedi, padha bali yo, sedulur-dulurku padha kandhanana supaya padha menyang ing Galilea. Ana ing kono aku bakal ana ing kono padha bakal ndeleng aku. Gusti Yesus ndhawuhi padha kumpul ing Galilea supados Gusti saged mulihaken para sekabat lan boten ragu-ragu lan boten ajrih melih. Lan menapa sakabat ugi ngestokaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Yesus. Ing ayatipun ingkang 16 para sekabat 11 nuli padha mengkat menyang Galilea. Ingkang dados pitakonanipun menapa kok kedah kita Galilea ingkang dipun pilih? Menapa kok mboten Yerusalem? Menapa kok mboten Bethlehem, kota lahiripun Gusti Yesus? Menapa kok mboten wonten ing pinggir Bengawan Yarden ing baptisanipun Gusti Yesus? Kok milih Galilea? Amargi menapa? Napa amargi Galilea menika kutha ingkang kawentar endah wonten ing tlatah Israel? Ing mriku wonten Danau Galilea ingkang terkenal. Nak teng Indonesia menika wonten Danau Toba nggih, kawentar sami kalian Danau Toba menika. Pramila diajak nang gunung ben iso ndelok kaendahanipun. Menapa mekaten? Mboten. Menapa Gusti Yesus ngersakake para murid iki dijak refreshing utawi retreat nang gunung? Amargi kala wingi bar nglewati kathah penderitaan ingkang damel para murid menika ajrih lan ragu-ragu dijak retreat ben seneng? Mboten. Ananging sejatosipun Galilea menika kita ingkang bersejarah. Amargi Gusti Yesus menika nimbali para murid ingkang pertama nggih menika wonten ing tlatah Galilea. Petrus, Andreas, Yakobus, Yohanes menika katimbalan dening Gusti dados muridipun, dados sakabatipun menika wonten ing tlatah Galilea. Nalika rencang-rencang menika ingkang rumiyinipun nelayan menika nembe ngresiki jolonipun Gusti Yesus ngajak, gelem ora kowe ninggalake pakaryanmu sing sadurunge dadi penjala ikan, ayo gelem ora dadi penjala manusia. Lan sedanten muridipun menika ngestokaken menapa ingkang dawuh dados dawuhipun Gusti. Kula sumadya Gusti dados muridipun panjenengan. Kawula milih nilaraken pakaryan kula dados nelayan lan kawula badhe milih nderek panjenengan dados siswane panjenengan. Semangat. Ketoke le milih menika kanthi teges nggih. Aku teges tetep nderek Gusti. Ananging
sesampunipun dipun abenajengaken kalian perkawis ingkang boten gampil, kok tuwuh raos ajrih, tuwuh raos ragu-ragu. Pramila Gusti, ginaaken kesempatan menika, ginaaken kita Galilea kagem sarana mulihaken raos ragu-ragu, mulihaken raos ajrihipun para sekabatipun. Lan sami ngemotaken, "Lho, kowe iki lak padha tinimbalan nang tlatah Galilea iki to. Kowe lak ya wis sumadi dadi muridku, dadi siswaku, lan gelem nderek aku. Mulane ayo, aja wedi, aja ragu-ragu." Lan Gusti mboten namung nyatakaken perkawis tlatah Galilea kemawon, nanging wonten ing ayat-ayat selajengipun Gusti ugi ngendika bilih Gusti menika Gusti ingkang Maha Kuwasa kok. Aja wedi. Aku wis kaparingan sakabeng panguwasa ing swarga lan ing bumi. Apa sing kok wedeni? Nak melu aku uripmu ki mungkin mboten enten jaminan kepenak nggih. Ning aja wedi, aja ragu-ragu. Sebab aku arep menyertai kamu sampai dengan kesudahannya. Wonten ing ayatipun ingkang pungkasan menika kan ketingal sanget. Aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Menika indah sanget. Gusti menika purun mulihaken semangatipun para sekabat ingkang sadaringipun sami nglokro. Ingkang sadaringipun boten semangat ragu-ragu lan ajrih menika saged katimbalan melih badhe dipun pulihaken melih supados saged ngestokaken dawuhipun Gusti. Lan boten cekap sekemanten. Gusti Allah ugi ngersakaken boten namung pulih semangatipun, boten namung pulih atinipun, nanging Gusti ngersakaken supados para siswa menika leres-leres dados duta Kristus. Pramila wonten ing ayat menika nggih kaserat. Padha lunga sakabehing bangsa padha dadekna siswaku, padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci, lan wulangen bab apa sing wis tak dawuhake marang kowe. Ah menika kan endah sangat wonten ing tlatah Galilea menika. Mboten namung dipun emotaken bab panggilanipun, mboten namung dipulihaken keragu-raguanipun, ning dipun paringi berkah lan dipun dadosaken duta utawi utusanipun Gusti Yesus Kristus piyambak. Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten ing sauruting gesang menika tentu kathah pilihan kita menika. Dados tiang Kristen, dados pengikutipun Kristus Yesus menika sampun dados pilihanipun kula lan panjenengan. Temtunipun sampun kula penggalih, sampun dipun pikir kanthi mantep. Ananging asring wonten ing sauruting gesang, menawi kula lan panjenengan dipun abenajengaken kalian perkawis-perkawis ingkang boten gampil, kita tansah sumelang mangu-mangu ajrih lan sak panunggalanipun. Pramila lumantar sabdo dawuh pangandikanipun Gusti menika, kita dipun kiyataken melih bilih Gusti mboten badhe nilar kita sedaya. Kita menika dutanipun Gusti, kita menika utusanipun Gusti, kita tansah dipun berkahi. Sinaosa gesang kita menika mboten gampil, ananging Gusti badhe tansah paring panganti. Pramila kita tansah sumadya dados utusanipun Gusti ingkang tansah ngluhuraken asmanipun Gusti lan ngestokaken dawuh pangantikanipun Gusti wonten ing sauruting gesang padintenan. Pilihan sudah diambil. Kita harus bertanggung jawab dengan pilihan kita masing-masing. Apapun konsekuensinya harus kita hadapi, harus kita laksanakan karena kita sudah mengambil pilihan.
Kita adalah utusan Tuhan, kita adalah duta Tuhan. Laksanakan segala apa yang menjadi perintah Tuhan dan sebarkanlah Injil di muka bumi ini. Gusti berkahi. Amin. Wekdal ening sawetawis. Wekdal ning cekap kawula aturaken dening pradataning pasamuan. Bapak Ibu kinasih, kita kaparingan wekdal kagem atur pisungsung. Pisungsung mujudaken pamuji syukur kita awit sedaya berkah pangrimatipun Gusti tumrap gesang kita. Sumangga kita aturaken pisungsung kita dumateng Gusti kanthi manah ingkang kebak raos pamuji syukur lan lilo legawaning manah. Dasaring pisungsung kapendet saking Jabur 118 ayat 1 lan 2 ingkang mekaten dawuhipun. Rahayu saben wong kang ngabekti marang Yehuwa sarta kang ngambah ing dalan pitedhae. Menawa kowe mangan woheng kangelane tanganmu, rahayu kowe lan becik kaananmu. Kita sami atur pisungsung kanthi pepujen. Sampai jumpa.
Monggo kita sami tetunggo. Gusti Allah Romo, kaulo soan wonten ngarso paduka, ngaturaken agunging pamatur nuwun, awet sekataing berkah, engkang estu kaulo raosaken. Pramilo kaulo ngawujudaken pamatur nuwun menika, lumantar pisungsung engkang sampun dipun kempalaken. Gusti kaulo masrahaken pisungsung menika, mugi saged dados lantaran jembaring kraton paduka. Sedaya ingkang nampi tanggel jawab kagem pisungsung menika, monggo Gusti Roh Suci paduka tansah ngreksa. Sesampun pangibadah menika, kaula sami badhe wangsul lan paduka ingkang badhe ngutus kawula mawartosaken kabar saking paduka. Kaula nyuwun panuntun lan pangrimat saking paduka. Menika atur pandonga kawula Gusti, sedaya kula pasrahaken dhateng paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring piwucal donga Rama kawula. Sesarengan kalian pasamuanipun Gusti ing saurten wekdal saha papan, sumangga kita nggalaken iman kapitadosan kita srana sesarengan ngucapaken pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kaula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang maha kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kaula. Ingkang kapobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang maha kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta uradin inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Sumangga kita sami mirengaken pengutusan lan prasetyanipun Gusti Yesus dumateng kita. Mulane padha lunga
sakabeng bongso podo dadekno siswaku lan podo baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene podo ulangan bab apa kang wis tak dawuhake marang kowe kabeh. Ugi paduka karso ngutus lan paring berkah anggen kawula nglampahi punapa ingkang Gusti dawuhaken. Aku ora pedot-pedot nganti marang kowe kongsi tumeka wekasaning jaman. Puji syukur dumateng Gusti lan pinujiyo asmanipun langgeng ing salami-laminipun. Semoga kita sami tumungkul lan kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwa mugi maringono berkah dumateng kita lan ugi ngayomi kita. Pangeran Yehuwa mugi nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kita lan maringono sih rahmat. Pangeran Yehuwa mugi kersa nungkolaken wedananipun dumateng kita lan maringono tentrem rahayu. Amin. Sesarengan kita repekaken kidung panutup saking kidung pasamuan Jawi 200 sang dosa kalih podo ingkang setunggal lan kaping 3.